jeneng malaikat Malik. Dan mripate sorate yo geni. Terus ning tengah-tengah neraka itu malaikat Malik. Rambute nggih kados niku geni. Medeni. Nah, penduduk neraka indikane Abdullah bin Amr bin As. Penduduk neraka itu undang-undang ke malaikat Malik, gamane jaluk tulung ke malaikat Malik. Tapi boten direken, boten diatur sampai suwene itu 40 tahun. 40 tahun neraka itu undang-undang boten direken. Niku wis gampangane kados ning donya manusia yang itu diundang ke orang mboten niku pun pagel. Lah niki 40 tahun diundang-undang malaikat Malik boten direken blas. Boten direken. Lah baru pun sekarang 12 tahun niki malaikat Malik niku jawabnya ngeten innakum makithun. Jawaban malaikat Malik. Sira kabeh iku wis meneng. Ojo kakek jaluk. Wis iki bakal langgeng neraka iki. Niku jawaban 40 tahun diundang-undang bareng jawab apa-apa. Wis meneng kowe kok kene salah. Niki jawabannya malaikat Malik yang ahli neraka. Tsumma yad'una mongkon liwat undang-undang sapa ahlina. Rabbahu ing pangerane ahli undang-undang ngeten Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dzalimun. Maknane Rabbana tuh pangeran kita akhrij mugi ngedalake panjenengan ing kita minha saking nar fa in udna mongko lamun dari to wangsul kita fa inna mongko sedulur kita iku dolimuna wong kang padha dolim fala yujibu mongko ora jawabi sapa Allahum ing ahlinar mikdar makana di dunya ing dalem kira-kirane yen kok nemu apa dunya marota ini kelawan rong ambane. Terus penduduk neraka niku dijuluki malaikat Malik atau suatu itu terus jaluk yang Gusti Allah. Malaikat Malik orang mereka wis jaluk yang Gusti Allah. Mulane wonten keterangan ing kitab Al-Mawaid Al-Usuliyah. Niki malaikat Jibril niku mireng dungane ahli neraka. Dungane ahli neraka. Ujiane ahli neraka ngeten. Ya Hanan, ya Manan. Lah sami niki gampangane dungane wong ahli neraka Gusti Allah. Gusti mbok nggih jenengan galaken kita. Jenengan galaken kita saking neraka. Niki panjenengan ahli neraka. Jenengan galaken Gusti. Mangke kula Gusti, kula niku mangke diwangsulaken gampangane wektu saking neraka Gusti. Kita niki boten termasuk wong sing dolim, mboten. Niku janjine ya ahli neraka mboten. Tapi kalau Gusti Allah fala yujibu boten dijawabi, boten direken kali Gusti Allah. Sampai suwene niku mikdar makana di dunya marwata ini. Sampai suwene niku kira-kirane umure dunya kaping pindho. Terus umure dunya mulai
dunia itu tidak sampai kiamat. Dunia sampai miliar tahun, berarti 2 miliar tahun. Betul tidak kalian bisa ngomong apa ini? Ini janji-janji manusia ahli ngomong. Kami kalian teng dunia itu ngoten. Manusia kuat sing maksa Gusti Allah. Gusti, boleh Gusti, jenengan dadi sampeyan kula wong sugih, angger dadi wong sugih kula sudah kok Gusti. Jangan Gusti ngoten. Itu jenenge janji manis. Kata sebenarnya kuat. Lagi nyuwun sewu. Wong sugih lagi diwehi duit 100 juta. 100 juta itu zakatnya itu 2,5%, berarti 2.500.000. Niku nu 900 juta, no 200 juta, berarti zakatnya 5 juta di 4 tahun. Karena peno 200 juta, zakatnya 5 juta. Maka niku zakat 2 juta setengah itu ketok satu zakat. Maka ada niku online niku. Zakat sendiri ditolong 100 juta, itu jatahnya zakat 2,5 juta, 200 juta, zakat 5 juta, 300 juta, berarti zakat 7,5 juta, sampeyan miliar. Boten kuat. Ya terus lagi zakat. Mas ini malah lebih jelas, ini duit zakat kan duit sedekah lebih jelas. Nah ini kadang-kadang itu ada sini, ini mau Gusti dengan barang kalau dari yang sugih, kalau tak sedekah zakat, ngapusi, janji manis, sami kalian sahabat itu, sahabat itu Kanjeng Nabi satu jamaah, akhirnya jamaah itu langsung lancing salam terus mencing orang wiridan. Akhirnya di dalam mereka Nabi sahabat begini, kok orang wiridan, kok orang dikir, orang jaluk dan Gusti Allah. Jamaah ini sombong, mau orang jaluk dan Gusti Allah mau sombong. Terus akhirnya matur. Kanjeng Nabi, nyuwun sewu Kanjeng Nabi, kula iki urusan kalian rakyat kula, bojo kula, niki ngentosi niki ageman sing tak damel salat jamaah niki, gentosan kali bojo kula Kanjeng Nabi. Mangke kok kula boten ndang wangsul bojo kula mboten ndang salat. Ngoten. Tak Kanjeng Nabi, mbok nggih Kanjeng Nabi jenengan kula dadi wong sugih Kanjeng Nabi. Itu sepatu lo tenang. Nuwun nek Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi di jalan. Kowe iku sing apik ya sing niku. Ngoten. Sing apik ya niku. Ngoten Kanjeng Nabi maksa nek Kanjeng Nabi. Dengan dados dumakan kula dados wong sugih Kanjeng Nabi. Sepatu lo tenang, nek kula besok dapat zakat ngoten. Akhirnya kalau Kanjeng Nabi itu dimodali kalian Kanjeng Nabi. Di paling waktu sekali kanan itu, kali di rumah kalau Kanjeng Nabi mumpung jadi wong sugih, betul sih di dalam mana, sampai itu produksi. Zakatnya kan tambah anak, dan itu malah ngeten. Lu itu suatu satu diri. Yang mau mati aku jeli orang sinang dibuat nopo pengamen aku ngamen mulai esok sampai sore muatan damu jangan betul kuat salah bukan Nabi berarti orang tua dari wong sugih. Kanjeng Nabi terus diaturi zakat kelas betul Kanjeng Nabi. Terus damu sampai Kanjeng Nabi sedo. Niku zakatnya sampai betul diterang. Sampai khalifah yang pertama sahabat Abu Bakar. Ini salah Jibril.
Zakat yang sahabat Nabi mboten wong Kanjeng Nabi mau nerima zakat apa meneh aku mau sampai mau niku sahabat niku kan dadi wong sugih mulane kula panjenengan sedaya nek nuwun aja dadi wong sugih dadi wong sing cukup mboten mawon cukup sembarangan cukup aja sugih apa sebetulnya makan sama ini Indonesia itu dulu jalan zakat kabeh. Niki insyaallah mau melarat kan? Betul enten. Soalnya apa? Jadi dulu jalan zakat. Hitungnya di gampang cara fakir 100 juta. Pada karo ini kalau zakat emas. Pokoknya duit 100 juta. Gampang 100 juta. Zakatnya 2,5%. Berarti 2.500.000. 200 juta karena memang berarti 5 juta. 300 juta berarti 7 juta setengah. 400 juta berarti 10 juta. Mau 1 miliar, duitnya 1 miliar. Zakatnya piro? Kalau dihitung uang. Mulai teman bangsa teknik ahli rokok itu bukan di dalam ditokno teko neraka cara balawan iki namine taman arep-arep sing mboten mungkin wujude. Mulane kali Gusti Allah mboten dijawabi selama umure dunya ping kalih. Ternyata di sumber umure dunya. Terus mulai didalo kalian Gusti Allah sampai dina kiamat. Niku penduduk neraka niku nuwun nek Gusti Allah ditokno mate kula mboten nang Gusti mboten dadi wong sing dolim. Niki kan Gusti Allah mboten dijawab. Thumma yaruddu mongko li maksuli sapa apa alaihim ing atase alina ihsa'u fiha ihsa'u kodo ino sira kabeh fiha ing dalina wala tukallimuna lan aja padha guneman sira ngomong sira ing ingsun. Terus nalika nyuwun teng Gusti Allah mboten dijawab selama umure dunya ning kalih. Niku dijawab kalih Gusti Allah ngene. Wis ino kabeh aja kabeh caro. Aja kabeh ngono wis ngono. Niku jawabane Gusti Allah kalih neraka. Lalu nuwun sampai suwene ngoten. Kola ngendika sapa Abdullah bin Amr bin As ngendikane ngene. Fawallahi mongko demi Allah mayantiku orang ngucap sapa alqaumu ba'da ing dalem sawise dawuh Gusti Allah ihsa'u bi kalimatin kelawan kalimat wahidatin kang sepisan maka ora ana iku ba'da dalika tetep ing dalem sawise mengkono-mengkono dawuh Gusti Allah illa zafiru angin swara menggos-menggos wasyahiku lan anggereng-gereng finnari ing dalem neraka tusyabbihu kang nyerupani apa aswatu suarane kaum ahli neraka aswatal khumuri ing suarane awaluhu utawi kamitane aswat suara iku zafirun menggos-menggos wa akhiruhu lan utawi akhire zafir iku syahikun angin. Terus ngendikane Abdullah bin Amr bin As niku sampai ngeten Allah demi Allah sumpah demi Allah sakmanipun Gusti Allah dawuh ing ahli neraka wis ngono aja ngomong wis ino matur Gusti Allah dawuh ngoten niku mboten enten
ucapan nek. Ahli neraka mboten saged gampangan, mboten saged ngomong, ora duwe harapan. Sakmanipun Gusti Allah dawuh niku ihsa'u fiha wala tukallimun. Wis kudu hina kabeh ahli neraka. Aja ngomong. Aja dikatakan ngomong. Nanten-nanten niku didhawuhi Gusti Allah wis ora ucapan, ora ono sing iso ngomong. Mboten enten sing saged iso ngomong penduduk ahli neraka kecuali wonten swara yo bungkus-bungkus. Terus ndereng teng neraka. Ndikane Abdullah bin Amr bin As ndikane sampai iku disulupakno. Suarane ahli neraka iku kaya suarane himar. Himar itu jalan cilik. Jadi kami udah menggos-menggos terus ndereng. Dados kelaran. Niki suarane ahli neraka. Menggos-menggos terus ndereng. Wa qala langsung sapa kota ya qaumi he kaum ingsun halakum wa mataikum tetep sira kabeh min hada saking iki siksa butun utawi sumingkre amlakum utawa iku tetep kedue sira kabeh ala hada ing atase iki siksa sabrul utawi sabar ya qawmi kaum ingsun ta'atullahi utawi taat marang Gusti Allah iku ahwanu luwih enteng alaikum ing atase sira kabeh fa'ati'u mongko padha taat sira kabeh ing Allah. Terus ngendikane Qatadah sing riwayat Qatadah saking Abi Ayyub niku ngendikane ngeten iki kaum ingsun apane nggih iki kancaku ngaji apa tetep kudu sira kabeh ngoten Allah kalau niku kejadiane penduduk ahli neraka apa iso sabar Muncewu kados niku penduduk neraka undang-undang ing malaikat 40 tahun mboten direken. Ting dunya muncewu jeneng undang-undang ing gangsal mawon. Angger dunya mesti etok orang mesti pegang. Mboten sabar. Napa maneh penduduk neraka sampai 40 tahun. Apa dosa sabar? Mulane ngomone kuwi kanggo kancamu ngaji tak atur Gusti Allah, kok tak atur Gusti Allah iku luwih enteng. Daripada besok mesti kabeh berumur. Wa yuqal diucapake inna ahlan nari setuhune ahli neraka iku yazzauna bersyukur sapa ahli alfasanatin ing dalem 1000 taun wala yanfa'uhum ora ana manfaate apa jazbur bersyukur hum ing ahli wonten sebagian ulama sing dikatakan ahli neraka niku bersyukur gamane sambat-sambat niku 1000 tahun tapi mboten enten manfaat supaya kulo mengucap satu alina dalam 1000 tahun itu mboten enten manfaat terus diucap dengan kunna sapa kita fit dunya ing dalam dunya ida sabarna ing dalam nalikan perusahaan kita kabeh kana mongko mana dapat kedua kita al-faraju apa kejemberan
Terus penduduk merokok, ahli merokok itu 1000 tahun. 1000 tahun itu Rasulullah. Ya sampai sebutnya ada manfaat. Malahan ini gelo ini ya Allah Gusti sapa meneh aku mendunya iku kok sadar. Gambarane gelem lakoni ketaatan. Iki mesti ono kejujuran ora ini. Kaya sebelumnya mengkopor bersama semua ahli merokok al-fasana dari 1000 tahun. Falen fafafu mengkopor diendengake anhum saking ahli merokok. Akhirnya 1000 tahun ngoten niku Rasulullah saat ngomong 1000 tahun kok dilunasi kalau tersebut 1000 tahun boten diatur. Falen fafafu mengkopor diendengake anhum saking ahli merokok apa ada musisi. Boten malah diteng. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa ahli nar sawaun itu padha alina ing atase kita kabeh ajazina utawi yen to rusula kita kabeh amsobarkan utawa sabar sapa kita kabeh malana ora ana iku tetep kedue kita nimma yusin utawi sumire. Kawan pun putus asa, penduduk merokok itu pun putus asa. Wis ora dianggap 1000 tahun. Adil terus Allah dijaga sambat Rasulullah genggelani gelon boten enten manfaat. Kecuali gelon ing donya. Nek gelon ing donya terus kok lampahi dosa terus gelo taubat niku namine taubatan nasuha. Taubat sing murni ora dibaleni nek dan gelo sing ngoten niku malah dikatakan ganjaran. Tapi ketika akhirat teng neraka gelo pun boten enten manfaat. Boten enten manfaat. Kaya sauna mongko dunun sapa alinan Allah iku si Allah taala mawon sapa Allah al-baita al-fasanatin ing dalem 1000 tahun 5 krono barang bihim kang tetep kedue ahlinan minal hatsi saking morong wasyiddatil adabi lan banget yang seksual likai yazula dilapun ento ilang anhum saking ahli nar atau batul haroti sebagiannya panas malah Allah syuitan terus penduduk merokok itu 1000 tahun sabar wis nyambati gelani dosa itu boten manfaat terus akhirnya nyuwun ring Gusti Allah saking panasi siksa atas keterangan yang sama 5 geni neraka itu panasi geni dunia tikel ing bulu saking panasi niku penduduk neraka dunia Gusti Allah diwenehi udan jalur udan itu suwene 1000 tahun krono banget morong terus krono banget sekso saking panas kepengen ono udan supaya karo ahli neraka niku 1000 tahun supaya panas iso ilang morongi sunat Fa'idha tadarruku mongko ing dalem nalikane padha dipik-dipik sapa ahlinan alfasanatin ing dalem 1000 tahun ya dulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah ta'ala maruh sapa Allah di Jibril marang malaikat Jibril waktu durung dipik-dipik mulai Gusti Allah 1000 tahun jaluk diwedha iki penjaluke ahli neraka jaluk diwedha 1000 tahun
Syekh dawuh Gusti Allah malaikat Jibril penduduk neraka iki do njaluk apa? Ngoten. Dawuh Gusti Allah, saya tahu njaluk. Malah Gusti Allah dawuh malaikat Jibril iki do njaluk apa? Apa sing dilulu? Fayaqulu mongko matur sapa Jibril malaikat Jibril. Malaikat Jibril matur Gusti Allah ya Rabbi pangeran anta utai panjenengan iku alamu luwih pirsa panjenengan kelawan alingar. Malaikat Jibril jawab digambarin Gusti Allah, Gusti jenengan iku langkung sumerep Gusti. Jenengan langkung sumerep langkung pirsa penduduk neraka kudu ngono jenengan langkung pirsa Gusti. Niki jawabane malaikat Jibril. Innahum setuhune iku tetep kedue ahli narias aluna padha nyuwun sapa ahli al-ghaifa udan. Gusti penduduk neraka itu nyuwun diparingi udan Gusti. 1000 tahun nyuwun Gusti. Fatadharu mongko pertelo lahu marang ahli apa sahabat mendut hamra'u kang apa fayadununa mongko padha nyono sapa alina annahum yang setuhune iku sahabat mendut sing apa iku yuntaruna di udani sapa alina fatur salu mongko jem colake alihim ing atase alina apa al-aqaribu pira-pira kala jengking kaamsarin bihori kang kaya sekadene pira-pira bihon kok cilik fatal dahu mongko padha ngentuk apa akal al-wahida engkong suci minggu sampai akhirnya fala yadhabu mongko ora bisa ilang anhu sampai wahid siji apa al-wajamu langan al-fasalatin ing dalam 1000 tahun. Dan terus jawabannya malaikat Jibril di dalam Gusti jaluk apa lagi 1000 tahun jenengan namung pirsa Gusti penduduk neraka itu bermulut dan Gusti akhirnya dituruti kalian Gusti Allah. Gusti Allah mutus langit yang neraka ujuk-ujuk niku ana nego tapi warnane apa? Nah penduduk neraka itu ana iki ana udan iki ana udan baru cerak niku duwe sing abang delala sing metu niku boten udan malah kala jengking ana jengking segede-gede ora ana jalan niku do tipu saking dhuwur malih lha niku do ngantuki wong siji-siji diantuki kok jengking sing dinyono udan lha terus larane dentok ana jengking niku yang setunggal niku lorone 1000 tahun mboten ilang 1000 tahun Pak dintok kalau jengking lha niku nelongsone yang hari atus Thumma yas'aluna qabli qadun subhanaka Allah ta'ala nusra ta'ala al-fasalata insa ta'ala ayyarzuquhum yen to maringi sapa hum ing ahlina al-baitha ing udan fatadharu mongkon martelakake
Gusti jenengan paringi udan Gusti 1000 tahun mati saking panas. Akhirnya teng langit neraka niku wonten mendung sing ireng, sing asale abang kala jengking sing abang. Iki ana mendung warnane ireng. Nah, penduduk neraka niku kudu ngucap iki yo udan. Iki mendunge ireng. Fatur salu mongko dicolaki alaihim ing atase sahabatul matar sing anggapane sahabat sampai mendung sing apa al-hayatu pira-pira ulo kaana ibili kaya gulune unta. Dalah niku mendunge niku boten mendung udan tapi malah niku mendunge niku gerombolane ulo sing ireng kaana ibili kaya gulune unta. Terus ulo sing gede-gede kaya gulune unta. Kulana saat kekalane nyokot apa hayat nasatan lawan sakcobot layu daku mongko ora ilang apa wajhuha narane nasa alfa sakate ing dalem 1000 tahun. Terus ditibani mendung sing ireng malah ulo sing gedene kaya gulune unta ulo. Dan itu dicopot bisa. Itu buatan diingatkan 1000 tahun. Wahada utawi iki keterangan makna iku maknane qouli ta'ala dari Gusti Allah. Dan Gusti Allah sendiri zidna ada fawqal ada bima kanu sidu maknane zidna nambah ingsun hum ing ahlina ada pada siksa fawqal ada bikang ing dalem sadure siksa bima sebab bima kamu sebab yen to ono apa ahlina iku siduna padha gawe kerusakan sapa ahlina yakni kerusakan sapa apa bima sebab bima sebab barang kang ono sapa ahlina iku yang furuna kodo kufur sopo alina wayak suna kodo maksiat sopo alina Allah Ta'ala bersama Ta'ala. Terus itu penduduk neraka itu ditambah jaluk mana ditambah seksonnya tambah niki penduduk neraka gambarannya mati sebentar. Gambarannya kados ngoten. Terus kewan teng alam dunya sing larani nek cara ngatur teng dunya ku saged tiyang ku saged pejak saged mati tapi teng akhirat anane loro ngene para sedaya buat pembawa laksana Gusti Allah. Mungkin kula panjenengan sedaya keluarga sedaya wilayah kiamat terus yang ingkang sangat pada dunia sangat pada akhirat jodoh dunia jodoh akhirat mulia pada dunia mulia pada akhirat amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal mu'afata daimata fid din wa dunya wal akhirah wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minal rasyidin.
زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيت الحرام وزيارة أمنا بك عليه الصلاة والسلام في لطف وعافية وسلامة وبلوغ الغرام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إلى أعلى الدرجات وتبلغنا بها رسوليا من جميع خيرات الحياة وبعد الممات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.